Well, you only need the light when it's burning low. Ono cerita rakyat ing Sumatera, yaiku Malin Kundang, kasebut siji keluargae kere sing awak saka sawung mbok lan anake sing duwe jeneng Malin Kundang. Amarga bapake wis tilar, sang mbok kudu tenang gawe dhewe kanggo bisa nguripi keluargae. Malin yaiku anak sing pinter ning Siti Beling. Beling. Pas dheweke mun ndak gedhe, Malin rumangsa mesake marang mboke sing sesepurana tandang gawe kanggo nguripi dheweke. Banjur Malin njaluk izin kanggo maran golek penggawean ning kutha gedhe. Ya iki cerita. Kula ngerti mbok dhewe anten kene. Kula pengin dadi wong sukses, mbok. Kula pengin bagekno mbok. Lali, mbok wis kene. Kowe aja lali karo mbok. Lek wis dadi wong sukses, aja lali karo kampung nggih. Mbok matur nyuwun. Kula ape budal sakniki, mbok. Dia buta ing kutha saiki mbok semeko. Malin ing kutha, Malin balik wis dadi wong sugih. Lan ora nepati janji marang mboke. Mbok simbok, nggih Nak, niku Malin teng dermaga. Nggih, pinter Nak. Nggih, nggo wong wedok ayu to mbok. Malin Nak, enak ternakutin. Mas, enak. Nggih, mbok. Oh, mbok, ten mriko. Oh, ten di mak, nggih, mbok, ten mriko. Jadi pohon.